keuangan. Jadi aku lawaku terasi. Ya tenan nih. Kehidupan ini. Merasa, nah itu mau empati. Merasa diri saya seperti inilah kehidupan. Lho koyo ngene iki wong tuwa ngeki lho nang nduk dipuluk-puluk ana sego sak berkat. Iku nek jaman biyen. Iki lho iso menjadi nangis nang ati. Ya iku empati. Iya. Iku sing tak rasakno kaya ngono kuwi, ngono lho. Ndak ada cara bahasane aku aku nduk kon tiru kowe, gak bisa. Ngetemu jenenge aku iki lho Gak bisa. Masalahnya apa? Kejadian sing nduk rasakno iku mau lewate kaya ngono iku mau. Lah, kejadiane beri enggak kaya iku, merasakan ana sing liyane ngono. Di pengalaman lain ora, Ben? Nah, sampai seenggaknya rada mirip. Lah, seolah-olah kaya ngono kuwi. Lah, aku mau merasakan kaya ngono kuwi. Kehidupan aku kaya ngene iki ya Allah. Nikmati. Lho iku ya ojek. Ikulah yang sing ditokno air mata iku ndok kono iku mau. Air mata hatinya. Wah, di sini nangisé nang kono. Lho kok ya aku mangan ngene kok ya ora syukur karo Gusti. Dosaku kaya apa kan ngono ndungan. Tara rasa empati. Iku mau perasaane ngono. Tara Gus. Nek kita meneng. Kejadian. Nek aku sih jane empatimu jane ngene Kak. Delok wong. Ya kene Punya merasa. Kene ya mau tahu carane mengalami kejadian. Anu sih. Iso apa gak iso mangan lah. Nah, itu. Terus bariku kene iso mangan. Delok wong mulai semangat. Oh, piye perasaane wong bisa gak iso. Kene merasakan kok. Merasakan sing kaya wong ngono iku mang. Penderitaan. Nah, empati nek aku ngene kok. Iya, merasakan penderitaane seseorang. Iso ngrasakno wong. Ya. Ya iku mau. Ya. Sing dialami awake dhewe kan deritane awake. Makna cetha. Nek kene tidak merasakan dhewe yo letih wong iku ora mangan letih tapi tidak kene awak dhewe iso merasakan wong iku kaya opo. Kadang ngene lho, ana wong mangan lawahe iki. Ya letih wong iku wong ora mangan. Lawahe iki. Ngono. Lawahe pirang-pirang. Padha. Ana ayam, ana sate, ana sembarang kali. Ya. Iku mangane kaya ngono ya. Era. Bahasane kan ngono, mangan. Tapi sing pangan senengane beri sate, senengamu iwak ayam. Lah iku ana iwak teri, ora ana sing gelem. Padahal iku makhluk Gusti Allah. Tapi nek wetenge ngelah. Hah? Nek wetenge ngelah. Wetenge ngeles sikap. Betul. Anane mengiku. Ngono. Tapi nek foto-foto ana sing enak sih anjir mulai sing enak. Iya lah janan. Lah itu. Nah, menungso iku mau serakahe lho kono iku mau. Ora. Iya. Serakah ora. Ya ora serakah lho. Iki ana sate, pindang, bandeng. Mesti itu urus sing enak sih. Anjen anan nek ngarepan jipo sing enak. Ya ngopo jipo ora enak foto-foto mangan ana pilihane kan terus. Bener. Bener ana pilihan. Tapi sing ra enak iki ra mesake ra. Lho. Sing ngene wong Serah. milih Ayo, Pak aja ra iso. Sing ra enak. enak. Saya ra enak bagian. Bener. Bagian sing ra umat. Iki padha wae enak. Tapi kadang ngene Lem. Zamane iwak sing paling enak apa ngarani kowe? Aku ya ora. Lho. Iwak seba enak. Sing lawas sing paling enak apa? Paling tak senengi ngono. Takoni Iki kan ana tempe mbek ayam. Ora? Heeh. Kira-kira sing laris ndi? Ayam ngono. Ayam. Terus ana serak doyan ayam, tempe bagiane. Serak doyan ayam mau. Kayaknya aku dhewe ku ana malam iwak sing kaya berkaki ku ana mbah perkara apa ate. Oh. Mangane kaya tempe tahu ora tek iwak. Oh iku anu. Bernyawa. Iku India apa Iwak lele tuh ya. ngarani? Iwak lele tuh ya. Tapi daging. Vegetarian ta apa iku lho? Vegetarian ora iwak, Pak. Kayak mie ayam ku lho. Iya ora mangan iwak. Iki mangan iwak. Ini Gus. Iwak laut, iwak kali mangan kok. Oh, wak kali dipangan. Oh, daging serak oleh. Daging. Tapi kebanyakan lho, orang ngarani serakah wis apa bahasa. Kebanyakan wong mangan iku mesti lurusin iwak sing enak-enak. Kebanyakan lho. Iya wong Yo enak. ngene yo, ibadah anak ngene. Berarti kaya
enak iku jono balik. Nah, Kene kan gembane pitik kena wis blenger. bener. Foto-fotono tempong mbek teri. Nang tempongi. Perkara njipuk tempong iki Pak Pitik wis blenger. Itu njipuk tempongi. Tapi kebanyakan lho kebanyakan umum tetep lurus sing enak. Nang-nang nggon wong mantu. Ya le mosok ora enak diluru. Ora maksud enak. Cuman iwak sing paling disenengi enak-enak iku sing iki. Ngono maksude ngono. Ora meneng aja bakso soto. Nek aku sih bukan sing dibelah sing enak, sing disenengi. Nek menurutku kena sing disediakno mu kabeh ya enak. Iya. Tapi sing sakake iku paling sing sakake. Sing paling sakake iku sing ora disenengi kabeh. Ana sing ora disenengi kabeh. Pangan ra seneng. Iya lah iku. Asline telepon kemu sing ra kepilih asline wong seneng. Berhubung Dadi ana pilihan ra. Lah iku mau. Ono pilihan iki dong pilih sing seneng ku mau. Iya. Semare sing salah tuku mau jane ayam kabeh. Aku dhewe Masya Allah. Reban ku delok pitik sing main kuwi Pak Pitik tek kerak pitik ya iku ono ndong. Ayo aku njipuk ndonge tah. Tempene Pak Pitik apa mosok blenger. Sisan meneh. Rumah saku Pak Pitik kono mbek kene iki rasane beda. Enak kene. Mbok perkara sebelahane mbok ora ati. Iku ora ngapik aku. Iku rasane iku aja beda. Iku perbedaan. Berarti enak ndi? Enak kene. Enak kene. Enak kene. Kaya Berarti kaya mambu lipur-lipur yen lho kaya rodok ngono. Itu menan. ya cara ana sembelihan iku sing amis, ana sing sembelihan iku cara bahasane ngono lah. Aku ngakoni masakne. Sing amis mu sebelahane wong edan. Ya ora gepeng ngono nyembelih ku. Ambek ngerti aku kok. Bismillahirrahmanirrahim ngono. Ngono. Ambek ngerti aku ra ndong amis e. Padahal wong nyembelih iku ora harus kiai asline. Nyembelih pitik iku lho. Padha nek kiai nek arti tata carane padha ora dadi kok. Iya. Ngono lho. Tapi gak zaman cilan ke rumah aku nyembelih pitik aja nenggone wong Kiai. kiai. Ayo saiki aja ngono medhu wae. Ya, iku kan karang aduh. Satu. Percaya lah. Mantep sih. Mantep. Teper mono, percaya mono. Sing halal ngono cara bahasa. Bismillah ta ora. Mau nyembelih ana tata carane, bebek, pitik Bebek ono kabeh. Kadang coba aku tahu nyembelih. Pitik ngantek ping 3 sebelum mati melayu. Kampung seberang. Iku jire santri buki nyembelih pitik ra iso mati. Iso mati. Tapi wong santri buki nyembelih pitik iso mati ya. Kabeh karek to. Kabeh ku karo. Ki coba nyembelih bebek. Ora mbok polno gulune kene ra jembelih. Ya cara ilate. Ngono lho. Ana gurukane. Pol. Rumah aku yen matine suwi yo. Ora karo tata Tapi carane. karek sing nyembelih. Iku masalahnya sing nyembelih ki wong iso-isona. Ora gak nyembelih. Tapi amin suwi kok. Ora nyembelih ora. Apa? Kasih goreng. Bisa tutup. Lah nek iki karo sing gawe urip, berarti iki mau sing bernyawa, sing ora ono pangan yo nangis. Ndongane, ya Gusti aku ora dipangan. Nangis iku padha wae. Iku makhluk Gusti Allah padha wae. Ora iso banter kok jeneng bengi kok. Aku mungkin kopi nang buri paling banter rasane dhek ya. Nek aku terkenal lho kene banter. Bener. Dadi ora ngrasani wong kok. Iya. Ngono. Lho bahasane iku mau. Paling rak krungu wong do turu. Iki iwak iku mau nangis. Bisa ki mulai. Padha makhluk Gusti Allah. Mulai nyaman krungu ta. Sapa? Aku. Ora krungu, aku ora krungu. Aku nang jobo. Era. Cara wong mangan mang, Piye mu? padha makhluk Gusti Allah sih. Ora ono pangan nangis sih. Ah jarene Kiai, ana upa tiba sithike jarene nyeken jane Kanjeng Nabi. Tapi Aja tapi neh. lho iya ra. Temune iwak nangis ora. Tapi kawin kok kaya aku ora tau krungu jenenge iwak nangis, sing nangis sego. Lho, tak mbontekno segone nangis. Soale ono filme. Lho lah Segone nangis kenapa kok sing sego tok sing nangis mbok kering-kering barang lho, mosok tak jelasno cara bahasa tak jelasno. Sik nritik ngene-ngene, 1 2 3 kan ora ono. Paribasane diomongi wong tuane ngono. Ngono. Ah iya Mas. Sik sakake beras.
Iku hak. Nek iku kan nonggon filmnya kan ono sih. Ono. Terus nangis. Iya mbak. Sego nangis. Sego nangis sing tak dendakno sego nangis kenapa kok ora iwake barang. Terus sing disebut raskin ya beres barang. Mbok liyane barang ono apa tempe raskin, tahu raskin gini. Lah sing dimaksud teraskin iku iya. Sake no beres. Sing dimaksud teraskin iya. beras miskin Ono beres raskin kok Iso urip pun iso mangan kabeh kok raskin. Lah nyatane disebutane beres raskin. Ono. Kowe gelem di kayak sebut raskin. Mosi. Apa? Raskin. Kayak beres raskin kayak gelem. Ora tau entuk, betul lah di. Malah kira cek usul enggak? 5 kilo 10 kilo iku Ora tau entuk ngene. 10 kilo. 10 kilo iku 10 kilo raskin. Wis pokoke beres ke pemerintah ya beres raskin. Miskin no. Ya wong-wong nek jemput ngono, beras miskin ngono. Ora raha. apa nyebut ngono lah awake ngarep untuk beras jatah Senjata copo. apa diarani raskin aku ora peduli penting pikir aku beras jatah Lho senjata lu sapa? kamu sih kok boleh diso Ora ono bari desa rono ngadol beras. Jatah malah mbok terusno sih ben. Pemerintah copo. Jatah kan ora mbok terusno. Ya sing kok ngene ngomong aja. Kenapa?